Nggih, mriki enten Mas Toto Oh, Bang enten Arjun. mriki, nggih. Oh, nggih, nggih. Bagus Nggih. pepujaning ati Ora mah itu wong mangane katul ya akeh. Nggih, ya. Kok kan pemadake sapi to? Lho kae malah sentrat. Malah caca mangane ya karo kowe ngono kok. kaya ngene rasane nandang asmara Ketoprakan Oke. gandrung roman iki mbok dijiwai. Anane Bapak Lurah ya digandrung. Piye carane sak bisa-bisamu nganggonmu gandrung? Anenge kuwi. Ayo caketi Pak Lurah. Terus pundi Pak menawi kula gendeng ngoten pripun jenengan? Terus pundi? Umpami niki, umpami lho Nggih, niku nggih. namung umpami. Umpami nggih kayaknya mawon tenanan ya ora apa-apa. Pripun? Kula gandeng ngoten terus. Oh, si Bu wonten. Mbok izin. Mboten enten, mboten enten. Pun kula jamin jenengan. Ora jamin Cul aman. mawon, cul. Aman cul wae elah alah. Kowe kuwi diwehi rambu-rambu calcul dadi rangkul. Oh calcul kok ditoke ae. Niki satuan kula enten griya, mun Ah, tenang. aman. Ayo kira. Nggih. Nyedak ngono. Nyedak to enek. Nyedak. Iki rumah apa-apa iki wis rasa nyanyi Mas ya tahu. Pak, mriki Pak. Oke, oke. Wah, ya. Oke, oke. Beda karo Aja diomong nih lho Bu Polo. Lat Cerita. Ampun nggih Bu nggih. Ku saiki Nika Bu Polo nika mangke kan nyekar. Mas syuting Yuki Sakura. Apa? Somben kaset dadi kirimke ibuke nang dalem. nek kok kaya ngono. apa mengerwaku dewe doh dewa Jawa Tengah welas sono mring awak mami Aja merem nek bawa ki syuting e. Heh, bengok ya bengok ning aja ning ndek kuping ngono kuwi lho. Aku seneng saking atiku ki seneng suaramu jek utuh arep suruh ngono lho. Seneng ya seneng ning aja ning ndek kuping, Mas. Sing utuh tenan Mas. Piye? Mbak Bobi kula aku rungokne wingi mun rek ngono ketok. Niku Mboten suwantene tok Mbak Bobi men mau nyanyi Piye? reg-reg rata ya. Pak. Kuwi kaya ngematke men to, Mas. jam terbange Aduh to, kowe iki ya duga-duga to. Nyampluk piyayi iki mbok ya alon-alon. Alah kaya ngene kok ya piyayi lho. Alah kok ngene lho. Alah. Ndah, balen ana meneh, Ndah. Kok dianten kok ya sing rata ngono. Bagus ngene. Ana disoting karo kanca-kanca Yuki Sakura kok Mas. Ki Mas lah ning ngene lak pun ketok bagus nggih, Bu nggih. Bagus apa nek nggon TV malah kaya wajan ngono. Lho, bagus ngene lho, Mas. Wah, iki bahaya iki. Apa? Aku ngampet nguyuh nang kebon etan kok kira garangan iso kebedil iki. arek kakek buntut Mas. Wah, nggih to. Pak pinan aja meneng to. Nggih, nggih. Kula tak naras. Nah. Umpama nonah kodo tanpa perahu sasat cara
Salotri ngidam sari Umpama sliramu sadar melati aku kumbang nyidam sari umpama sliramu marti wong manis aku kang bakal lewati prasetya ning ati tansah kumandeleng netra rinasa karo sorasan driya mitra sak jagat raya Lengono Wukir lan samudra Utang cangkel metangkel empot bodrek Nora irang memanise hati hati-hati selawase Pripun Mas? Rime niku mengeblong napa bablas niku? Alah mboten dados napa to Pak. Wong ibarat remblong menika penyanyine tembok ngetabrake. Rime blong ya tabrake tembok ngono wae. Nggih. Tembok kok empuk. Engko Pak mang tabrake, Pak. Kowe kok aja jarak kowe to. Kesopanan iki dijaga. Mosok Pak Lurah to. Nggo Pak tabrak Pak. Mbok yo aku ditawani. Mesakne sing jaga-jaga niku. Mas Daglek. Nalikane raheng dalu atiku lama mencira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakai lintanging lucu aku kumbang nyidam sari umpama sliramu marti wong manis aku kang bakal lewati prasetya
yo kalingono bukir lan samudra ora ilang manising lati dadi ati selawase Aduh, gentos jenang tuh mbak. Kalau tak menikmati. Iya. Menikmati, Pak. Iya. Alah. Watuk kok dilebokke mic iki lak ya Ora elok. mau mikir kan mati-mati tak tes ngono lho. Ya ora. Ya ben lho sok seneng. Duitnya ya. Ora ambil-ambil dhewe kok. Rasa ngono banter-banter. Lah ngopo? Oh malah milih. Bacot terus kok, Mas. Napa sing milih? Keringetan iki lho, Pak. Keringetan lho, Pak. Oh nggih kula nggih niki padha mawon. Mbok jenengan iki pripun ngoten dilap-lapi napa pripun ngoten to, Pak? Aduh. Nomor HP pinten, Mbak? Tenang mawon pun cepake nomor rekening listrik kok. Malah Pak, panjenengan niku ampun keblasuk le penyanyi presiden. Ketok ayu nek tanggapan ngenten iki, Pak. Jenengan ngerti nek esuk nyapu nang latar, lah ngeting klawer niku, Pak. Apane? Jarike. Kok iso jarike lho? Kekok. Luar biasa. Dan saya Mas. Iya, Pak. Niki kula